Ya. Iya. Piye to mama iya sabang dor. Nying nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke mutan Ya yo ya yo. lelampahan kangka muri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Nah. Ya yo ya yo. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. nadyan ning gubuk asmara. Yeay, bisa toh? Bisa. Iya lah, Iya. makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggono. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Yo. Sampeyan wong dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono adewe gak mesra apa disawang anake lho kaya tariki satu Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndak dikendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Iya. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Yuk. Yen liwat aku kelingan aku pakai biyen tak geret ingin cakap kapak tulisan marah aku pada isep tanpa bengkak tanpa dosa kata putih kata manis nora kepek kain lingkawati bimet biyen kepakas saiki kepek kain cerita Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya. Kan hobi, tapi kan ada jiwa kesenian.